Kong, tangi Kong. Jam piro bel iki mau? Wah. Ora mau gugah piye to, Bel? Enggak. Ora iso kerja engko. Ta digugah piye to, Kong? Aku gawe tak golek-golek ora tangi ya. Wayahe ngono ya digawane banyu sak timba ngono, apa ditepane speker langgar kae kek apa kuwi dibengoki. Enek ta gawe wong turu karo spek melanggar. Yo enak ya ben nganu kaya wong kenclo kok. Demen yen di bojo kendhong. Yo ora lah, Bel. Wong loro ae tak tambani ben mari kok malah duwe bojo kenclo. Terus piye dunya iki? Lek kowe kenclo. Lah iya, kudu bersyukur. Duwe bojo ayu kaya aku. Apa ayu? Ayune neng glangsing opo piye? Wong bodine kaya bal gundung. Ayu. Bal glundung ngono biyen kok gelem. Lah mau pameri apa mak? Ya pre malih gelem wong ora ya kok tungtunge nyok. Sopo sing ngetungne sing biayai dikit sopo? Biyai kaya biyai suket Tapi penak to? Heeh. Lah iya. Penake piye? Penak keri-keri. Lah petuk